Sing rahmat tentrem saking Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi tansah kajiwa kasarira dhumateng panjenengan sadaya telasan kula ora sanggup tumati. Para tamu sinudahan, para sesepuh pinisepuh, para tamu kadang muda werda ingkang sanget kula tresnani. Linambaran muji syukur dhumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun maringi kathah kanikmatan katitik wonten ing kalodhangan dalu menika kaleres dinten Setu Surya kaping 6 ing wulan Maret warsa 2021. Panjenengan sadaya telasan kula saged kempal manunggal wonten ballroom Pesona Hotel Semarang saperlu sesarengan anggesreni upacara